Mojopati Kanjeng. Bener kowe. Pancen mengko ana Rajapati. Nanging Semati itu aku nanging singgung Semati. Anak tengah di dalam. Wong kowe. Nek kok sawon meningkat solo welek. Ini yang malah Semat. Pun saya Kanjeng. Yen to wonten sawur meling. Saya medhot dalan panjenengan. Menika pratandha Kanjeng. Pratandha apa? Yen to badhe nemahi bebaya Kanjeng. Hilang mulane. Ayo baca. Tunjung menika namung setunggal nggih diayu kencana
Mila saking pikajengan kula pengen jawab kalian kencana. Baran Kula wonten jauh. dening kuwe napa ganjaran sing mesti loro wirangane. Nang wis entuk bumi Blambangan. Teman kuwe semukti Odendo Hanyokrawati dadi adipati ana ing Blambangan. Iku dene sing ganjaran kang angka loro. Kudune kencana wungu kae daud karo kowe. Nanging iki perangane wong jejodohan. Ora kena dipaksa marang sapa wae. Aman Ranggola. Baran Menawi pemanggih kula kirang jangkep. Mulya kedah sesarengan kalian tiyang wadon. Bondo kula kathah pangkat. Nek ora duwe bojo nyangan. Duwe bojo nek ora duwe bondo nggih padha mau. Baran apa kadreng karep doyo-doyo daud karo kencana. Kula sumpah. Sumpahmu piye? Tenimbang boten daud kalian kencana. Kula enteng pati kula Apa? Ayo. Kowe wis sumantok kula aku ketika ponak aku nanging dasar. Kowe wani mateni umpama mesti. Aku wis nantang marang aku. Ya baran. Jarene keseti. Orang nolak tantangane musuh. Ayo, iku. Kenapa bakal
panah karo combolo utawi panah sewu lho Rai. Apa dibilang Nggih, yen sampean boten mentolo adu arep kalian Paman Ronggolawe, sampean ginakaken panah sewu lho Rai. Nggih, kula pendhetaken masih sekejap Rai. Ampun kula lurae. iki Paman Ronggolawe pamane ning loro. Nggih kula mumpun mriki mawon kula. Lurae. Paman Ronggolawe nang kono. Paman Ronggolawe kok uben-ubengan mento to. Saksana amentang langka.
asma nanging yen to lairipun utawi babaripun putra kula miyos putri rasa Doro Ayu Parinjilan asma Sri Uning Ngomong kae tutu Ronggolawe. Yen Ronggolawe ora kikrek nyawang pusaka. Yo, apa non? Niku. Yo, aku ngerti. Iya, panjenengan. Napa Ora perlu pamit sapa-sapa. Segera popote. apa nih?
Enggak.